jam 6:30 budal sekolah mlaku bareng sangune roti. Rupane gak ayu kakean polah, tapi nek kepethuk arek lanang ganteng koyok pitik memeti. Niku ngoten ponakan kula dhewe. Mendong-mendong ngolop sedaer wong sing ngedung calon DPR. Lah diwatokan kadoan. DPR tapi dagelan penghibur rakyat, duduk Dewan Perwakilan Rakyat. Dadi wong urip aja suka nelongso mundhak golek rejeki kelunto mula syarat kudu makarya barek nenuwun nang Gusti Kang Maha tapi nek wis oleh rejeki ayo sing ati-ati ana karene dipangan kudu dicek oleh engi sebabe wong urip pancen akeh kebutuhane buta bandinane lan biaya sekolah ana sebab nek anake pinter gak rugi uripe bisa mbantu nang wong iku mono dolur rak winangka pengaran mulane nek ndedek anak ojo sembah ora sebab kita termasuk wong Jawa Timur mulane nek ngomong sak ngomong iku kudu ya
pitik anak yu ayo sing cucur supaya uripe bisa luwe-luwe kita uga wong Jawa sopan santun iku kudu tumrap kanca uga wong liya sing paling perlu kanggone nang wong tuwa iki jaman reformasi kabeh bidang ayo dibenahi politik ekonomi hukum ojo nganti lali kanggo mujudno masyarakat madani pemerintah lan rakyat wis padha nyawiji ngleksanakno agenda reformasi kanggo ngatasi krisis multidimensi persatuan lan kesatuan ayo diugemi reformasi politik wis diwujudno pilpres lan pilkada langsung wis dileksanakno iku ngono bukti sing paling nyata rakyat milih pemimpin iku sing dikarepno bidang ekonomi prioritas sing utama mula ayo digerakno kabeh dunia usaha ngurangi pengangguran buka lapangan kerja kanggo gayuh urip sing sejahtera reformasi hukum iku sing paling perlu mujudno hukum sing gak pandang bulu ganok warga negara kelas 1 apa maneh kelas 3 kabeh tunduk barek hukum sing berlaku penegakan hukum dulur rakyat wis ngenteni mula sapa sing salah kudu diwenehi sanksi mula sing tak jaluk bapak jaksa lan bapak polisi ayo sing temenan oleh mengabdi jual beli perkara nduk pengadilan ayo dihindari pengacara jaksa lan hakim ojo main kolosi mafia peradilan ayo dibasmi sebab iku ngono sing menghambat
anane reformasi kenyataane dulur dek jaman reformasi golek keadilan angele setengah mati nek maling cilik akeh sing mlebu mbui tapi nek maling gedhe akeh sing mlayu nang luar negeri mula rakyat kabeh ayo sing padha ngerti kesadaran hukum ayo dilakoni peraturan lan undang-undang ayo ditaati ojo sampai ngrugekno wong liya lan diri pribadi ya. Syukur alhamdulillah dalu niki kula magili waraga besar ludruk armada ingkang dipun pandegani tak eros Jarot saking Rembun kita Ndampit menawi undanganipun Bapak ingkang mengku wigati nggih menika panjenenganipun Bapak Kasih Ajim ingkang dalu menika mantu Mbak Sri Wahyuni. Oh, Mbak Sri Wahyuni bojone kok. Lah apa dirabekno meneh. Mantu Mbak Siska pikantuk tiang jaler nggih, tiang pepujaning ati ingkang nami Den Masoni. Muga-muga kanthi dihormati utawi dipahargya sing kaya ngeten iki pinanganten kekalih sageta runtut patut dadya kaken lan ninen-ninen. Dadya keluarga sing bahagia. Keluarga sing harmonis, sing rukun. Wekasane sampai gadah anak berayat. Mula bengi niki pangestune dulur-dulur sing kula jaluk panjenengane Bapak ingkang mengku wigati mugi-mugi tansah pinaringan kawilujengan, sehat walafiat kathah rejekine. Dituhaken balak kelawan bilaine. Nah. Sampeyan nggih ngoten sing ningali dalu niki bek menawi nggadah hajat nyunat mantu sampeyan kaya Bapak Kasih Ajim niki. Sampeyan nekakaken ludruk armada. Mergo ludruk armada mboten kok mek ludruk tok, sore pun enten bonuse. Campur sari. Lho nggih. Mulane lek nanggap armada niki untung. Nanggap ludruk sekaligus oleh bonus campur sari. Lah mula sampeyan nanggap ludruk armada. Pun sampak nunggup nanggap ludruk liyane. Lho nggih. Lek sampean sampe nanggap ludruk liyane rugi. Sing rugi kula soalnya mboten katut. Guyon. Ngitung situk engkas rek ndang wis rek. Kodane wong urip sak dalan mula kudu sabar lan neriman nek nganti kenek godane setan iku minangka kena cobaan mono pancen wis mestine pokok gak lali bare keluargane nek nganti lali bare anak lan bojone iku ngono wong lanang gedhe dosane aku dhewe wis tau
wedok sing kluyuran bengi karo keluarga aku nganti lali sebab wis kadung cinta setengah mati asal usule wong main cinta diawali pare perpandangan mata saben kepethuk mesti bersumpah hidup berdua mati bersama nek tak pikir aku dhewe sing kebimbang kak kepethuk sedina kaya 5 wulan bareng kepethuk dek beteng-betengan arek wedok tak rangkul dadak pentile ilang namung semanten kidungan kula menawi lepat nuwun pangaksama ditinggal awe-awe lotrok armada rahipur rane dadi lho katenan di pethuk kanca amblas mrono lho selak bowo kok ta te bowo aku kate bowo nandi kon nang bapak buah kasih ajim bapak kasih ajim buah lah ya bapak buah kasih ajim walik ngono Pak kasih ajim ngono lho bakul buah kok buah kasih ajim ngono lah niku ana tulisane lah iya bapak kasih ajim dalam kurung buah artine wonge pengusaha buah lho iya kon kenal lah kate bowo iku gak lho lah kok bowo lah apa gak oleh ya oleh ae tapi iku saudara saya mosok iya aku mang sore wis mrono wis langsung wis mari dikai jangan dongone ruang tamu mari mangan-mangan dikongkon anu mangan sego iya mari jajan mari mangan sego mangan jajan terus bowo ndele amplop kok iseni dhuwit ya ya gak lho lah kok gak kok iseni dhuwit kosong kok iso kosong saya ditambani Pak Buah iya Pak kasih ajim diseni dhuwit dikekno aku iku jenenge ora bowo iku kono apa ya mengharap kono iku ya ora apa-apa soalé an sepurane ya gak iso suwe bedokon selak tanggapan aku ora ngono kon nggo iki lho ge opo niku lho iki dua keperluan blok sing nomor 1 nek nang gone masjid digawe mek salat lah lek kon tanggapan iki aku kan tanggapan wayang dalang ta kono lha apa lho apa kon bagian wiraswara dudu aku iki sinden blok nandi sinden iku wedok goblok iki iku jadul lek saiki lho sinden lanang wedok padha ae oleh ya oleh sing penting apane suarane Mas Mas iya masuk wae kok wong niku prasaku mas-mas nyeluk aku niku dadi sindene sing penting suarane utawa tutukane ya iya gendenge loro ya lho maceme gendeng tutukan sinden wedok antarane sinden lanang gak padha mosok gak lek sinden lanang tutukane teko mburi ngono ya lek sinden wedok dicodhok teko ngarep sik kok iso ngono iku maksude suarane lek sinden lanang termasuk swara bantuan gede dicilikno ya iya oh berarti tutukan ngarep termasuk swara bantuan iya lek sinden wedok suarane dhewe asli oh iya asli kok asli maceme gending pira loro gending apa ae wetan kulon ngono ta iya lek gending wetan termasuk halus wetan kasar lek gending kulon halus oh ngono ya iya cek aku takon lek gending kulon sing kok arane halus iku kaya to glepung
kanji, kapas. Ah iya ngono. Kok iso iku lho? Uler kambang. Oh ngono ya ya. Uler mendelep. Kon iso uler kambang? Ya iso. Oh iya. Lah sik gending Jawa Timur sing kasar iku kaya to? Ayak samira. Terus ayakane boto. Terus ayakane grasa. Sing ngono ku ya mek ayak samirah lho. Walang kekek. Walang genjor. Iya. Walang kadung. Lah sing sore mang walang apa? Walang gak karu-karuan. Suler kambang iso. Iso e? Delon tontoken. Sun peput sing oleh aksine lambene tok. Suarane cilikno. Sun pepuji. Gede cilik gak masalah. Sing penting ketok medoke. Gayane lembeng. Kon ro, mesti sinden kok ngene. Nyangking apa mbek niku? Nyangking tas jerone melek. Kok sinden nyangking tas nggo melek lho. Darmo yo. Lha apa kok nyandak-andak? Nyangking tas isine buku. Iya. Buku apa e? Buku ramalan. Buku nyanyian lho. Mang metu swidak loro, Blok. Katon kon gunung walang-walang lho. Sun. Sun. Sri Sun si. Telepon Suntri. Sun pepuji. Dadya satriya kakean sengkoke. Jati. Ana iki dene. Yake. Lah kon lek gak iso tak wuruki yo niku. Rino wangi. Suaramu enak, umpama becak pantes niku. Tawa-tawa. Enake tanggapan nyanyi ngono lho. Sri Lestari mangyas tresno sejati kinclong ala kinclong suarane mobyong dasar mobyong Mario ndodok ketok bokonge. Lha apa kancane sing ndodoke? Kok sik termasuk lek kon pancene sinden sugih cakepan. Ya kena. Tak gawe iso ya. Ya sembarang. Brambang sak sen 5 berjuang labuh negara. Sinden rek. Iya. Brambang sak sen 3 berjuang dimen bersatu. Sinden. Iya. Brambang sak sen 1 berjuang dimen nyawiji. Iya. Sinden. Brambang sak sen sak tomblok Iku ngono brambang bosok. Lah apa brambang bosok kok didol iku niku? Brambang sak sen sak tomblok iku gak ndok. Oh, gak ono. Saiki brambange 24.000 ndek Dampit Blok. Iya. Kok sak sen oleh sak tomblok. Iya. Iku ngono umpama parikan. Kayak liyane. Ciut gambar manuk. Aku melu apa entuk. Oh. Ciut gambar ula.
Aku melu aja gelo. Ciut gambar banyak. Nek gak ciut ya gak penak. Ya iki omong sing purna iku. Lah apa kok nek gak ciut gak penak? Aja ditanggapi negatif. Positife ya apa? Positife ya apa no? Ciut gambar banyak nek gak Contone. ciut ora penak. Contone. Wong itu. Ya apa. Wong itu mesti ciut. Lho, ciut. Kon tumono wong itu. Iku wong mutah blok. Iso ae kan ya. Sinden kok. Iya. Lah iku lah termasuk ular kambang. Iya. Mau pangkur iso kan. Aduh. Ojo pangker kan. Gending-gending campur sari. Iso. Sing ana bawane iku? Waduh, masih ana bawane. Nyidam sari. Ayo. Iso. Iki njajal. Ojo nyidam sari. Nyidam mbokmu iso aku. Ana nyidam mbok. Sri Wuning iso. Terus Sri Minggat. Ya. Iso Sri Minggat. Aduh. Aki nyajal. Sri. Suaraku jangan kayak Nabi Daud. Sri, kapan kowe bali? Kowe lunga ora pamit aku. Jarene nang pasar pamit tuku trasi nganti saiki kowe durung bali. Bu sibu kula mboten purun. Bu sibu kula mboten metu. Iku andane lumut blok. Apa kok Sri Minggat malah jok andane lumut. Sri Wuning mustika tubian amat banyak menghias angkasa. Aku ingin terbang dan menari jauh tinggi ke tempat kau berada. Masih aku ya iso lek duduk anu. Saya si putri sinden bangkung datang kemari menuhi panggilan Anda. Panggung ke panggung akulah pendukungmu, patriot proklamasi sedia berkorban untukmu. Kono apa sing garai-garai? Entos ae. Saya si putri sinden panggung datang kemari menuhi panggilan Anda. Pak Lurah, tamu kehormatan. Bang Mendor, tamu istimewa. Konengan Indrajit lan Patih ning Anoman ora wedi getih. Ya Anoman obong blok goblok. Iki ngomong lho. Ayo pangkur. Ning nong ning jilang. Dung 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 tang tang dien tang tak dung tang. Tak kok gelang tang dien tang tok dung tang dung tang dien tang dung tok ong tang dien tang dien no tak dien tang dung. Bu sibu pangkur. Nano nano nani nano nano nani nano nani. Iya. Rujak uni manten anyar didondomi. Manten anyar munggah Srambi. Wirawiri butuhe golek rejeki. Ala bapak. Rujak uni
mantene wis mlaku nang mburi. Mlaku nang mburi lah apa? Nang kamar. Oh iya. Ora ngrekeng dagelan. Iya. Gak ngurus. Iya. Termasuk kon mau tak gekno cakepan iso ya. Iso. Nelolang entang dendeng glaktung tembung. Iya. Iku lek rujakan kon wis iso. Aduh apal. Umpama tak gaekno anu kembang-kembangan. Aduh. Kembang klampok. Ana arek wedok ndodak-ndodok. Nano. Menggak-menggok padune mung arep golek rokok. Ayo. Ala bapak areke ndodok. Dadakno terus melorotno kathok. Oh, celanane kelandungen ngono. Oh, aja gawe kuwi wis. Liyane. Rujak-rujakan ae. Iya. Dan-udan wis penak rujak-rujakan. Rujak manggar. Rujake kemanten anyar. Wong urip mononu wajibe pancen kudu ikhtiar. Ala bapak rujak manggar wong urip sing sregep sapa langgar. Pinter diwae kon ya. Rujak cengkir. Ayo kon. Wong urip sing sregep mikir Mundar-mandir plakuning wong arep mikir. ala bapak rujak cengkir wong urip sing sregep dikir. Eling karo sing kuwasa ya. Ya. Rujak blolo. Saon. Man rujake wong lagi ngantuk. Tengak-tenguk padune mung arep njaluk ala bapak rujak blolo. Seneng aku mangan gethuk. Oh ya. Rujak klopo. Ayo. Lah ya apa lek klopo rek? Lho. Ya kene ta masih klopo. Rujake para sarjana. Ojo ngoyo. Pimen Lestari Widodo. Ala bapak rujak klopo. Urip rumah tangga kudu sing mulya. Iya pinter diwae kon. Iya. Rujak glugu. Rujake liyane kano. Iso kon enggak kon? Ayo, Iso. iso. Rujak glugu. Rujake liyane glugu kano. Kon iki iso enggak Lah kon? glugu ate rujak. Yo. Iso. Lah kon sinden wong dudu. Iso. Rujak glugu. Rujake wong ayu-ayu. Mesem guyu. Padune kebimbang benu. Ala bapak rujak glugu. Panganen ben nyonyor cangkemmu. Aja iku wis wegah lagu Glugu. Pantoyip, peneno blimbing kuwi. Apa? Bang Toyib kok menek blembing. Lho lah kon niku. Kok goblok ya? Rek, kon niku lagu apa iki Mang Rek? Belajar la opo? Sinden. Nyaduh, aku gak maju, gak maikani, gak menging. Apa? Mayu sainde, sainden, saiki. Sinden. Sainden. Senden, aduh liruane. Sinden saiki yo jek berlaku. Tapi sing luwih ngetren saiki lagu iku lho Rek. Lagu dangdut, roncong dan lain sebagainya. Delok tayangan TV
lagu dangdut. Lomba ndek TV lagu dangdut. Ngono dadi sembarang dilakoni ora lugak-glugu. Apa? Jare wong tuwek biyen lho ya. Apa? Nak ditenono wong urip ana lan donya. Kelairane menungsa wis dinoret. Iya. Wis ditulis rezeki pati wis ditulis. Jare lek wong kupinge amba. Iya. Iku iso kuat joge. Mosok Iya. contone. Lah iki kupinge amba kok omah digayakno pemerintah. Iki? Iya. Lho, aku apa saking Iya tadi. Lho, apa saking apa aku saking melaratku? Apa saya enggak duweku? Lah apa? Aduh, saking ditulungi ngapunten. Oh, apa? Padha ae. Apa? Ditulungi ya mergo saking ora gablekmu. Sapa? Ya kon niku. Lho ya apa rek? Aku apa? Kan iki menungsa apa gajah? Lho, lah sawanganmu apa? Kok sawangan? Enggak. Wong cilik Kupinge kupinge gede amba. lah itu. Ngono. Lho, lah kon iya. Apa? Sara gede, Apa? kupinge ya amba, Terus? punuke ya gede. Waduh, kalungan nenekan barang kayak iki rek. Aduh. Kanekan. Aduh, jan jamane aduh jan arek iki rada maju kalungan kene. Lho, oh iya. Nek kancane lho, Dok. Duh. Iki jenenge sel. Apa? Sel. Sol. Hah? Sol. Sul. Sal. Oh niku rek. Ayo belajar lagu-lagu sing ngetren saiki. Ngono lho, elektron lagune ndek dia elektron ora rudak glugu ndek elektron yo gak ono. ya. He. Apa? Hitayu. Ya apa? Lagu Hitayu. Apa? Film-film enak. Hitayu. Hitayu. Oh niku apa lagu? Lagu rada ngetren ngono rek. Aku sinau ya lagu yang saiki ngetren. Ya lagu yang bareng saiki Jakarta mulai njaluk. Lemo. Ayo Apa njaluk? muni milio lagu apa? Ayo. njaluk? Lagu apa? Terus. Lagu apa? Terus. Iso lagu apa kon? Mbo. Ada, nek dia ana lagu judule Mbo. Ono. Ora ono. Lagu sing anyar-anyare lho, apa? Oleh sembarang lagu iso. Iya. Ayo nyanyekno lagu maraton. Aduh, gak iso iki. Kon iso, kon. Kon iso. Aku gak iso. Kon iso. Ada. Lakon. Aku ya gak iso. Den dia ana lagu maraton. Tumpon aku. Lagu apa kan iki? Ayo, milio munio judul lagu apa ngono lho, tak layani. Anu apa? Aduh, cok maneh anoman obong, anoman teles aku iso. Apa? Rumangsamu dimangudan ini kita. Iya. Kon Sing ono iku judule Anoman Obong. iso kon. Apa? Anu apa? Apa? Iso. Apa? Iso. Iso. Sing ngene lho. Joritane wayang purwa. Oh ya lek iso ya nyanyi yo, iso. Sing ngene iki lho Ndi. Bongo. Lho lek padha isone ya nyanyi yo kan ngono gak nyanyi iku ra iso. Kono nyanyi yo. Ngomong kancane kok nyanyi. Maksudku ngandani kon blok goblok. Kedus wis tuwek kedus. Lanang kedus. Nyanyi. Nyanyi kowe kok gak iso kon. Liwat lho. Nyanyi yo. Iya yo. Mas. Jan Mas. Mbok dicoki banyu sing ndek kerdus ya. Ya ngombe iku lho aku. Apa iki? Maku wae, aku ngombe kaku. Apa? Iku jenenge aqua. Kon mang ngombe anu. Lah gak ngombe kok ngomong, sing ngombe iku aku. Apa sing ngombe? Aku mbok sak tetes lek kena makuan jan ngurus serike kon. Waduh, kon ku jenenge goblok. Bener benu iku jenenge aqua. Kon yo ngombe? Enggak. Lah yo enggak lho kok nyoncrong ae wong sing ngombe aku. Aku lek makuan jan ngene lek penghapus aku. Yo wis karepmu. Bongo. Lho, nyanyi. Kon lo nyanyi ndi? Dulae. Oh iya aduh lagi. Aduh. Eling tanggapan anu aku. Jaran kencak ae ngene iki. Ceritane wayang Ramayana ing negara Ngalengkati raja Ratu Buta Rahwana raja gawe geger
Loh, tampanan. Kandhane. Cakepane kliru, Blok. Oh, kliru meneh sapa? Lho. Gawe geger nyolong Dewi Sinta. Oh iya. Gawe geger nyolong Dewi Sinta. Poniman katoke putri. Hehe. Apa? Tambah salah kabeh. Aduh. Anoman si kethek putih. Oh iya. Anoman si kethek putih. Turu longan ketok bokol kuwi. Aduh. Aduh, goblok. Aduh. Sowan taman cinta dijak mulih. Oh iya. Sowan taman cinta dijak mulih. Ana omah Anoman pegel atine. Mergo cinta ilang pentile. Aku gak nyanyi kok nyanyi. Disami gak ngene tok, Tang. Anu sapa? Ndi? Apa peragaane? Goblok. Ceritane wayang Ramayana Oh iso wae. ing negara Ngelengkoti Raja Ratu Buta Rawana Raja Kaya aku mang. gawe geger Ya aku mang yo. nyolong Dewi Sinta. Aku mang yo ngono. Lho. Gawe geger ku ngene. Gawe geger nyolong Dewi Sinta. Oh, gawe geger terus usung-usung. Anoman si kethek putih. Anu kok ngene-ngene. Lho Anoman ngene Anu budiken ya kok. Bedes ngene iki lho gayane ngene. Praya budiken. Ngono lho, Blok. Anoman si kethek putih. Sowan taman cinta dijak mulih. Ngono. Iya. Ana oman pegel atine mergo Anoman ora katokan. Aku bingung jawaban aku. Mambek koni bingung. Lagu liyane kandhane sing apik. Aduh, aku. Saisomu wis. Apa? Saisomu. Iya, Temenan? iya. Lagune Gomblo. Ada, iku masih jadi bro mari digawe bro mbek Pak mbek Pak Salim. Kapan? Mbok. Radio. Lah, lek iso ya nyanyi yo. Nyanyi yo wong iso. Dikeki conto kon niku. Aduh. Dikeki conto. Nyanyi yo suarane kok glodok kok. Diadio. Aduh. Lah, anu. Aku muni diadio kon kok aduh ngene apa punukmu lara ngono. Lho gak suaramu kok cemengkring ngono lho Ndi. Iya, pokoknya. Diadio. Aku dengar lagu kesayanganmu. Aku iki penyanyi rek. Iya apa? Ku telepon karo mamu sedang apa sayangku. Aku iki penyanyi ku tak kandhani. Ya. Ku tutupi ngateliku. Masih diwali iku lek kata-kata arek Malang. Arema, nek siji Ijis, loro Urul, gak apa-apa. Lek lagu aja, Cak. Kok ngateli. Bener. Kututupi delingaku. Lek diwali. Ngateli. Kon melok ae kok. Melok ae. Kowe lagu sembarang lek aku. Benana. Lagu barat. Ayo barat sing ndi? Ayo. Ayo. 1 2 3 ya. Lah apa kon kaya jaranan melihat. Akhirmu iki jaranan berbendo. Kon karo berbendor. Aduh. Lah apa? Lagune dudu iku blok. Ya apa ya apa? Lagune wali. 1 2 3 Bapak-bapak, ibu-ibu, coba tolonglah aku. Aku open mantu tak gawe putu 8.
Yo, teko omah Gosik ta. Kon ngomong ya apa? Digawekno putu 8. Mampu ya ngene. Lho ya ndelok jamune. Oh, jano. Areane kliru ta saire. Saire kula kualik kandhanono. Aku gak tau ono imah itu kon kok kualak-kualik ae. Kok bapak-bapak ibu-ibu ya we? Ha ya apa? Ibu-ibu bapak-bapak. Bapak ndek ngarep, ibu ndek ngarep, bapak ndek mburi. Saking bapake ungak-ungak delek sing wedok gondol wong. Lagu yo. Oh, Saire ngono kualik. Heeh. Hantu, Sri. Ibu iki, bapak iki. Ibu-ibu. Ibu-ibu, bapak-bapak, saka gak iso manak tuwon rene aku nyata. Aku penyanyi. Penyanyi tapi tambah blakrak sairmu. Lah lha apa kon kok atine kok melok gawe lalar. Aku Kon kate menyanyi apa kepedesen ngono iku? Pedesen kakek jangan pok. Aduh, iki ngene selamat iki. Menengo. Iki ngene selamat RT lho. Kutan layu. Halo. Tibake nyolong petek. Kok iso nyolong petik? Ya lane ya nyolong sewek barang. Lapa aku ketek. Awakmu bedet ngono. Ayo. Tangis tancan layu. Ngalor ngidul hatiku bingung. Petuk bojone benulinglung. Bojoku mikir anake ya. Ditumpaki arang-arang. Lah apa bojoku ditumpaki arang-arang yo. Balene. Tangis. Ya. Tangis lah ngono mong. Ya. Ya. Ditumpaki. Lagu liyane. India. Gak iso. India. Ayo. Goblok. Ayo. Mati lho. Ditumpaki arang. Goblok lho. Ditumpaki ya. Tumpas se ahe. Musik. Kupingmu budak. Tumpas se ahe. Pingin yo mosko rahe ditumpaki tumpase ahe Wong kok wepe tungkilan. Tum kon nonton atum. Itu sapa iki? Oh, miri jaeda. Tum mere janija. Sapone Nadane wis pas. Karo bar meneh tingale. Betum merah dil. Ribu iya yo.
abet tumiratil tum mirijani japene pisahe Ayo wong lagune penak kok gak roges ae kok. 1 2 Abatom meratil tom merini jarija kote kote hutahe kurang popo kurang popo kurang popo. Sing peok teko. Sik. Ora ngono penyanyine selate suwe selat mburi kok sampak kak pokro. Ana maneh sing tambah parah. Tambah parah iki. Aja cacak kon aku te budal usul penyanyi lho. Aja cacak awakmu ngene iki. Kewan iki lho ya iso ngelokno aku kon. Kewan. Ngelokno aku. Kapok. Lho kok iso kapok kon iki kancaku ta mungsuhku kon niku. Manuk. Manuk apa? Ndi ana manuk iso ngenyek. Manuk troco karo manuk getilan. Manuk troco mbek getilan ngelokno kon. Iya. Ngelokno kon? Iya. Kapok. Kok kapok ya ewang ngono aku iki ya apa kon gak ngewangi aku. Kok sik ta lek ngilokno iku lho ya apa? Mosok aku iki mlaku ya. Kate nusul penok kan semayanan kok jak nyanyi sih. Iya. Mlaku lah kok manuk trocok ngelokno aku. Ya apa lek ngilokno? Peok. Lho, lek ngelokno kon? Iya. Peok ngono. Iya. Kapok. Kalau cuwe manuk getilan. Lho, Waduh lek gedilang ya gak iso ngilokno. Dikandani kono. Ya apa lek ngilokno manuk gedilang? Pincang. gendilan iku. Iya. Ngelokno kon? lek gendilan bener. Lek ngelokno pincang, tapi lek trocokan mang salah. Loh, lek trocokan apa? Peok dudu manuk. Apa yo? Putune. Kok iso putune? Putune aku teko. Kon kok Iki roh tanya kon? budal ya. Bos budal. Putune kan pelat. Iya. Kong peok. Kong aku peok. Kong peok. Lek manuk trocokan yo gak ono peok. Iku ngono ora ngilokno peok. Gong melok ngono lho. Iya. Oh pelat tadian. Kayak sing ngene ya apa? sing dadi mbane iki kono, Pak. Lah iki lho mbane. Yo gak ono manuk. Gano lek manuk ngilokno. Lho lek wedhus ngelokno aku. Dikandani kono. Kon gak percaya tak kandani. Ya apa. Bareng aku nang mburi kate. Kaya surapan. Lah kok wedhus muni ngene. Ya apa ya? Peok. Mbah. Tumono ana wedhus peok iku. Lah, Witeno, sapi ngarepmu ya ngelokno kon. Ya apa? Sapine sapa Poniman? Iya. Ngelokno kon. Ya apa di? Berubah. Wong nyanyi ku lek gak ono manfaate aja kok dutur kene. Lho aku lho penyanyi. Sing manfaat iku jamu, makanan. Kon tak kandhani. Apa? Penyanyi iku kudu sehat badane. Sing nyanyi mosok sikile ayo. Ya ora ngono. Ekspresi wajahe iku
didukung karo iki lho. Aduh kon Lah ambek setengah lesu ngene iso ta nyanyi penak. kon gantengi kesorotan sikilku lho kon niku. Sakno, kon njan gak sosial. Tapi kon kapan lho? Ya diganjel kon. Lah. Kate nyanyi apa kon? Wong nyanyi ku ya rungokno Mas aku elek-elek aku tukang penyanyi. Nyanyi ku. Heh? Lah iki apa? Segala lagu iku ana bawane. Bawa Ngidam Sari. Heh? Ngidam Sari. Idam Sari. Bawa gak teko. Bawa ndi? Mati bawa. Iku lho lagu ku lho. Lagu. Caping gunung ana. Ya, Caping Gunung. Ana bawane. Oke, Caping Gunung. Lah iya. Oke. Kon Wis tak nyanyi kon ku. Rada rono lah. Iya tak rungokne lho. Aja diganggu cek nang bawa kan lho. Iya ya. Oke, Caping Gunung. Kok menungsa kaya lipen setip. Kene lho, Pak. Kene. Oke. Kon niku wanu mendelik ayu kon niku. Dok rono lho. Lah, lali. Nyanyi kok. Iya ya. Saben Kejukur larase lho. iku lho. Rungono iku lho. Saben bengi. Iya iya. Lho kandhane kon kok medhit lho kok. Saben bengi Seneng suara nyorok. ah nyorok lagi larase sak piro. Saben nane Urung nyanyi ya iki. iki patete iku sih. Kaya dongkrak. Nane Kaya dongkrak. Saben bengi nyawang kotang. Aduh. Kon iki lho. Cakepane lho keliru. Saben bengi nyawang konang. Ngono. Konange waktu iku main celuk gone kotang. Nang lumajang. Aduh. Gila. Yen memajang. Ono teruse jian. Memajang. Ora ngono, ora nang Lumajang. Ya apa? Sikile pincang. Ya, bener. Bener apane? Ono tutuke iki lho. Nang lumajang gawa jamur kuping. Aduh, kuping kuwi lho. Yen memajang nganggo janur kuning. Kon yo goblok. Ya apa? Nang Lumajang mlaku sikil dengkling. Bener-bener ae ngono. Janure saiki gak ketok kuning, ketok jamur ngono. Dadi dengkling. Mbang wae waton gunung. Abang titisan ora. Titisan iki. Lah kok melok ae. Iki Pacitan Trenggale. Ponorogo. Pacitan sarwa jenang. Pancet. Pancet.
Lho. Kok ngene. Lho. Ayo. Cekot ae jane. Anjen cekot amne kare. Nang Lumajang. Kabeh kok tempilingi. Gelau. Yat. Ruangane kaya glugu. Yat. Waduh. Tulisane suwe rek. Endi? Aja dheweke tak buwo. Lah iki. Ayo dikenekno, Pak. Lelaku. Endi? Isor jero kene. Oh. Yat. Pegel ilang ngono. Tak buka iki. Iku wocon. Iku wocon tak. Buka iki. Apa? Lah kok ndek kono. Ora ono. Ono wong buka-buka. Golek. Aku golek iki. Lah nek kene ya mesti ta. Lek kene iki mesti kena ngene, blok. Kak waras. Waduh lek ngono go nang dokter. Permintaan yang punya hajat kalau gak dilayani dijabuti brengosi. Padahal sing duwe brengos mek kontok. Ya, jabuti. Apa? Sing jabuti. Lho, wis kok kena. Wis entuk. Lho, lah tapi kan ya diitung. Ora tak hitung. Ngawur ae. Ya lek titik. Minta lagu yang punya hajat. Apa? Bapak buah Bapak kasih Ajim. Apa ya? Kasih Ajim. Bapak Kanti Adin bersama Ibu Wijaya Kusuma. Aduh sapa iki? Sri Wahyuni. Si Wijaya Kusuma. Sri Wahyuni. Ya. Wocon bisa. Loh. Wocon kok. Wocon di.
Ndi nu? Ndi. Ndi. Kaya ana apa-apa ngono Dere. Iya. Heeh. Irungmu yo apa gara itu? Cok mengung. Imi. Ocon. Permintaan yang punya hajat kalau gak dilayani dicabut brengosnya. Ini mangko iki. Padahal sing brengosen sing gawe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Dari Bapak Lim Mas. Dari Bapak Lim Mas. Limas. Lah iya nu. Kok Limas? Lah itu dipedhot tuh. Dari Bapak Limas atau keamanan dusun Bulurjo RW 04. Minta lagu atau gending? Satu, Tembang Tresno, dua, Bayu Langit. yang tiga. Wah iya yang tiga. Apa yang tiga yo? Atau Jamong. Ditujukan kepada Biodo dan Sinoman. Salam dari kami, Juli Setiawan. Kalau nggak dilayani, diprotoli untune ya. Makasih. Lah iya Pak, lah wong songo iki lho. Iya. Kena arek lho. Arek. Kena arek lho. Oh, ngene sik. Awal wis kaya ngono lho. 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 Lagune apa dhisik, Un? Apa iki jalane? Lah iku. Tembang Tresno dhisik. Memenuhi permintaan dari Bapak Limas atau keamanan. Tembang Tresno. Engko didom dagelane dibagi. Padange surya nanging petenging mripatku, padange rembulan nanging cahya nanging atiku kaya
lagu atau gending berikutnya dari Ibu atau Mbak Juli Setiawan. Ya, dengan ucapan kalau gak dilayani kata maksih hati dipotoli untune dari maksih. Iki dibingkino penyanyianipun Bapak RT, Pak Sunaim. Nah, wong toko Bantur, saiki dadi wong kene. Gendinge apa Cah Benung? Jamong. Monggo. Tapi ora mlebu. Sluku batok elah elo siroku menyang kutha oleh payung muda tak jentit lolobah wong mati ora obah yen obah ngedani bocah yen urip kowe aduh Aja kesusu ngalih. Entenono sing mari liwat iki. Srek.